marih mamuter kunto mongkala candra Moceng iblis anak tak takoni iki macane aku ya iki nang lho Gus ngaku. Duta bali takon ngendi dongko sapa persika aduh junjung dawa barat apa ambamu. Kang Reswana sine jenengku teng ya kala kelanang wis bali takon wis sapa? Satriya Palangkawati Abimanyu kang dadi kekasih Abimanyu Pangkawijaya. Sumpah lumaku Gus ngetotake kerentek ngati jumangkaing suku Deping Netra. Ora maksud kudu bali. Induk bacot ora entuk urudha peksa. Wani karo aku. Apa mung tak wedeni. Lan napa ngedamu geget sio mengapit ngono dadi margane mati bos.
Olah menika warnani ragu melaring nagari Ngamarta ing nagari Ngendra Parahasta. Sinten to ing pareng pinarak lenggah mungguing dampar. Olah menika warnani Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira. Jinajar ning kadang panenggak ngregemeng kaya gunung anakan. Satria unggul pawanang kakasidian Werkodara tan kantun ingkang kadang kembar kemanikan kula Miwasadewa. Sawetawis lenggah Prabu Yudhistira nampi dhateng Pratarina Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mangkono Sang Puntadewa sigra ngacarani ngraka ing katemben prapti. Gumelare jagat raya katonton Prabanyul Surya Sumirat
ing samudra miyang wana trijurang jrono rasilut wijang sajroning prajarja hanggen kenaning kapti kepi kampita mastuti nuwun dereng sawetawis dang rawuh paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna Pri paduka ngaturaken pasegan Panakarami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Njeng Kaka Prabu. Inggih Yai Aji. Lulus raja sawaningipun Kakang Niskala sawangsulipun pangastawanipun Kakang mugi kasarira dhateng paduka Yai Sami Aji. Nun inggih Kaka Prabu kula tampi tangan kekalih kapundhing mestaka mugi dados jimat paribih Kaka Prabu. Slidheng Kresna kakangku basaku katur slidheng Kresna kakangku ya wis tak tampa Yayi Werkudara pangestunipun Kakang Tampanana ya tak pundi mimbana bawa leksana sungkem kula konjuk Kaka Prabu sungkem kula konjuk Kaka Prabu ya Yayi kembar kemaningan wis tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana nun inggih sangat anggen kula mundi nuwun inggih sangat anggen kula mundi Kaka Prabu. Yai Aji daya-daya Prakapara Indrawati nyuwun katerangan wonten sabab menapa dene ketingal gita mangkugati Yai Aji nimbali dhateng Rakanta Indrawati. Inggih Kaka Prabu mila surupan nyuwun kula paduka supados rawuh wonten pandhapi Praja Ngamarta. Ing mangke para kadang Pandhawa badhe ngawontenaken tasakuran agung awit sampun purna anggenipun mangun Praja Ngamarta kados menapa ing dados krenteking manah kula kepengin sanget nulat dhateng lekasipun Prabu Sri Maha Punggung Narendra Purwacarita ingkang tasakuran dipun sekseni Narendra 100 negari tuwin Brahmana pitu ing kajibah maos kidung suci mantra rahayu Kaka Prabu. Inggih. Kula gisampun dungkap ingkang kaserat wonten pustaka Raja Purwa. Duka menika tasakuran, duka menika sesaji. Namung menawi dipun sekseni Narendra sekedhikipun 100 negari Brahmana cacah pitu. Ing mangkenipun tumuli badhe kasembadan ing dados sedyanipun Yai Aji. Namung kuciwanipun Kaka Prabu nedengipun para kadang sami makempal ngawontenak badhe ngawontenaken tasakuran kadang kula Yayi panengah murca saking kasatriyan Madukara ingkang tanpa pepoyan Kaka Prabu menika mahanan niurut renteng nagari Ngamarta Kaka Prabu Ndrawati jare Pandhawa kuwi jaran kereta sak kusire ing atase ana jaran sing ucul kusire ora tanggap mung enak kepenak ketok yen kusir ora tanggung jawab upama cethane yen nganti jarane ning apa-apa kusire ya mung meneng wae tanpa obah tanpa musik